Sopo nggih kenging. Wah, ngamur. Kitab nggih, tasik madhe sing cakepan. Nggih, sampun. Jarwo muda mudane sang. Kula ndherek ajar nggih, Pak Dalan. Oh, nggih, jan ndherek ajar golek duit iki. Monggo alon-alon, nong suasane kaya mangkene kok, Mbak. Suasanane kaya ngene kudu didem. Mangko wis berkecepatan 195 km per jam. Nggih, sakniki. Sakniki kudu mlaku petang bulo. Oke. Mas Wasis niku lek ngendang kalem kok, alus wonge. Nggih. Sketok, Mas. Nggih. Monggo, ayo. Para pini sepuh ya sih padha nenggani awake dhewe kangkare. Ah, betake nyengkuyung pergelarane dhewe kok. Matur nuwun. Satitae kanca-kanca yang gara-gara kena sego goreng ngono kuwi. Telake nglengo. Oh, rawon ada. Yo. Yo,
Nggih, matur nuwun. Uler kambang Kang Gareng. Anggone sinau jineman-jineman iki ya penting Kang Gareng ngono to. Yo kemajuan zaman yo diikuti ning yen berkesenimanan yo sing tradisi yo diikuti. Dadi klop lah. Ya iki gambar sawit Widosari. Lah iso Widosari iki ya iso metu maneh rawon. Bueni sugeng enjing. Sugeng enjing. Lah jalah wis jan. Yo. Rada alus lah enjing. Nggih. Udah. Niki kali ngisi swasana. Nah, iki paringi bawa nyun pelok barang, Bu. Wong sak awan kok angger ayak. Iki apike Mas Niko Bowo iki. Dandang gula pelok barang. Aduh, cara malangan walah. Panjenengane Mas Niko iki kakangku sitok iki dalang kondang. Singosari jan tenan wis matur nuwun. Lah niki panjenengane Mas Niko iki ya dilalah niki aku longgar iso nyengkuyung awake dhewe. Lah niki bola-bola rencang-rencang pengrawit niki dalang sedoyo. Nggih. Sing penting boten doyong. Niki nggih dalang sedoyo Bapak Ibu nggih. Niku Mas Wasis niku saking Pati Jawa Tengah. Yo Jogi. Mas Wasis. Panjenengane Mas Niko saking Singosari sampun wah kaprah wonten dunia pedalangan Malangan wonten Malang Raya. Panjenengane Mas Adit Mbah Sinto Kromo niku nggih dalang. Nggih. Cak Sugeng menika nggih dalang. Nggih. Niko dalang slot. Niki dua lang sedoyo. Kalau ini kulo gebiakaken, is kulo burak no. Nah, belo. Nah, coro kene iki gebiak iki coro bayi terus digebiak karo enek sapu gerangi ngono kae kok. Ben ora kaget jawane iki kaya ngono. Lah ning pedalangan ya padha. Kabeh mau kudu gebyak ben ora kaget. Ditonton wong akeh ya ora kaget, ora ditonton ya ora kaget. Dangkrengan mbah. Monggo Mas Niko paring berkah ya dandang gula pelek barang. Sapa duwe orang kaya kiapan bagus napa anu bareng Mbak ini mawon ngoten nggih anu Mbak bapanipun anu niki enten panjunan mujiwat nggih saking kakak niku aku WA bapane mujiwat nggih nyuwun mujiwat dan niki tanggal anu Ajeng Bowo. Deni Mas Mus. Ngeten iki mat, dadi ngeten iki lungguh dingklik ngarep omah, esuk-esuk ngrungokke bawa mujiwat, ngombene kopi panas, delongkas bang titil teko, wis buyar.
Nah niki jenengan napa mboten ngertos ngeten iki sing bapak ibu sing sampun sare ten griya ngeten iki sing kiwa tengene wayang sing sampun sare ngeten niki ten kamar nggih mirengaken penak ya pak suarane ngono sok nanggap ya pak sunatmu iya bubu yo bidal piyambakan apa kali engkang kakung mbak? Alah kula piyambak. Loh dewe wah tak kira kali kakung. Nggih. Napa badhe sinten sing ngeteraken kula niki? Kakak niku. Kakak, gimana kakak? Iso raine iki kakak ben celuk budheni iki iso raine iso abang-abang mencoklat. Lah iki mamae nyanyi gak dirungokne lho. Lah iya. Dihayati ngono lho kak. Oke lho mamamu ini rungok no kupingnya ini. Ngene ini ayah ten griya ini lek. Yo mas Wasis. Lah niki monggo mas Wasis. Go kendangi coro Semarang mas. Tung tok. Lho malah coro pencaan wih kok. Wah, lha iki jan tenan nih. Mendem rawon. Tolong cacantangen Dik Cagak Gong kuwi. Yo, dados ngujiwat. Karangipun. Ngujiwati. Keplok ta. Yen anggeget ati. Han cincit alise. Lancir kuning yang semakin sinewangi ngujiwat pemikir tak
kaya arep nekat suwi-suwi tamat bebasan anggayu cimat nyintangnya wangi pangrasaku kaya masu manik aduh wang kunik Terus
matur nuwun Mbak Yuku saka Kucur Mujiwat karanganipun Ki Narto Sabdo saking Semarang. Wah. Jan matenan. Nggih. Ya iki kari boke Sarip. Good morning Bu Sri. Ya diagem no mike kok ya. Good morning. Wes jan iso basa Inggris ibuku saiki. Wes jan tenang. Sih. Ya saiki angger update status ning WA ngono brambang larang lur. Wes angel. Lupute ngono Pak Deku Codo, Pak Sujak. Ngantuk lur. Lagi status WA kok meng ngantuk lur. Wes jan. Lupute ngono tahle lur. Pak De Sujak iki anu nresnani nang awake dhewe angger asar video call. Maghrib video call. Beduk video call. Halo bos, tanggal piro bos? Oh iya. Piye? Gawe pengenal kaos ngono lho. Waduh mateng aku. Batinku le arep tuku yen ana kaose Manis Renggo iki, batinku yen arep tuku. Aku wae ana karo Caca. Wes jan tenang tak tresna. Senengku iki yen ngono kuwi kok. Aku XL XL. Nggih, weh jantenan, matur sembah nuwun. Nggih, niku wau wonten pamundutan sesideman kalih pepeling saking keluarga ageng Bapak Paidi. Iki dipinangkani Kang Gareng. Ah, truk, wis tenan. Bu Sri? Nggih, dalem. Nggih, niki minangkani pamundutanipun Bapak Paidi nyuwun sesideman. Oh ngoten. Oke, okay, okay, monggo Pak Sujak. Wiwitane. Kuwi wae ana mic aja siji to yen ngekeki iki. Papat. Eh jan saiki blangkone anyar saiki. Senengku yen arep dandan munggah arep giro kuwi. Aku sing cilik lho sing fresh body. Kowe tek asik roh fresh body barang to rumangsa aku. Cak sugeng iki kok. Pak Sujak niku kelangenane nggih. Pak Sujak niku petingane anteping tresna. Iso persis kaya ning CD ngono kae. Piye Mas Adit? Anteping tresna ki piye? Mas Adit yen Pak Sujak nembang kuwi jan geleng-geleng. Ki kudu di museum ke lho iki. Iki CD wis ora enak lho. Aku golek ya ora enak iki rekaman kuwi. Nah, monggo Pak Sujak ya. Ayo to ya. Se, duh. Ora, se. Padake opo ae, se, kene. Tak golekne se, padake opo ae. Ayo, oke. Nah iki sing 2000 lah ngopo 50. Montol-montol piye kok? 12000 iki per talit wis oleh. Lah ya kobong wong iki bakal tak gedagelan e. Ayo Pak Sujak, nggo. Ayo Pak Dhe.
Sing ngegong lek gak gelem Pak Suja. Aduh gak apa-apa kepenaan. Ayo to yo. Wis 12.000 nemu wedding. Ayo Pak Suja diwiwiti sik yo. Ayo diwiwiti sik. Ayo diwiwiti sik. Wes engko Pak De Karyadi sesuk tak jak tuku gule ning Klasman. Lah iki wayangan kok iso ora dhewe ya. Ayo Pak, nggo. Wiwitane ojo nangis to Mas, lek bawa kuwi. Waduh wis jan wah iki patine Aryo penangsang. Ayo Pak. Wiwitane darah kesang teke iya bagus kang olah bu doyo di rolu iya sowan menyang kutho gede bendara terus ga yuk aduh mati aku bendang kuning yang saking mungkin ora kurang premono ayo karake ditas wong kro angrungrung angungrung marang bendoro bendoro kok bendolo ya sulestyo pijar minjangake oh tampani Mas Kendang. Ayo. Terus terus. Sasakeo. Sit patenono nembang bebisan eoe ya eoe ya tare wangi samutono marang kula warga Sese buyar jam 7 ya ora apa-apa. Keres. Kula kali bapak Paidi tenang. Sese do ngelu ya kari ning bidan Bu Kristianti lho ya. Do suntik iki bathuke kabeh. Yo go. Lewat kicang ngen alismu. Suaku
asramu. Tobat aku mateng aku tiba iki mau penggambangku ket mangko sore iki gawe tabuh gender ngono to. Walah Gusti, Gusti. Ya iso tak tukokne 16. Yo. Arep ana kota yo, digawe coro irama seger mas. Kandutke yo. Apa-apa wae. Yo. Natian sesi teman. Mas Pita terus mbah nuwun sesi deman minangkani panyunanipun Bapak Paiti ya iki kari pepeling kang gareng heeh iki panyunane pepeling iku bisa kur heeh kowe ora urun-urun apa ngono to Gong ora Kang aku wis ra urun kowe wae wis
Yo. Iki ayo, mumpung isih ana wektu ayo ditancake pepilinge. Bawa mana? Oh, bawa. Ruko. Ayo. Ayo bawa Pak Di. Rukun Islam, ayo. Aduh wis. Bawa mboten? Masih iku wis. Nggih, monggo yo buka kendang yo. Yo, tak tuntak. Monggo kurbu.
Nggih, matur sembah nuwun Kang Gareng. Piye, Truk? Anggone awake dhewe leladi suka pare suka diwatesi tekan semene. Dene apa lakone sih dawa kudu mulih marang lakone Kang Gareng. Ah, anggone dhewe pinercaya anggone ngringgit purwana ing kene ana tuna dungkape nyuwun diagunging pangaksama ya Kang Gareng. Ah, Truk, pancen kaya mangkono kurang ing pengalaman didodo ya, Truk. Ah, pancen kaya mangkono wis sing penting sing baku awake dhewe nyuwun pangestu dateng para pini sepuh anggene ngembakake budaya luwih ana kesenian wayang kulit ini. Ayo neruske laku Kang Gareng. Namastu namasidam sekaring bawono Kakang Narada Kakang. Ah, wonten rimbalan ning Kang Dawuh Adi Guru. Kakang Narada. Jebul tak pratelake kahanan oning kahyangan Jonggiri Kailasa ketaman goro-goro ruhoro kang nempuwi rengating lawang seloma tangkep ngumbuling dahono kahyangan yomani luko iki kena gudho apa Kakang? Pak pergenjong pak pak pong waru doyong tinegor wong kali jodhe sapa sing gawe hahaha lho ringgih Adi Guru kula kinten wonten janma ingkang tartamtu badhe ngrisak kahyangan Jonggiri Kailasa. Mila katabet dayanipun gara-gara wonten kahyangan Jonggiri Kailasa mriki.
nuli nggih Kakang. Lajeng kados pundi menawi kahanan kahyangan jung giri kelos kados mekaten. Pah. Menawi mekaten nyebar godhong karo rinadi guru sabar. Sawetara menawi wonten Jawa to kang saged ngudari ruwet rentenging kahyangan jung giri kelos. Kedurga mlayu-mlayu ana apa Kakang? Balah dalah. Sati sesu karane pangsana Allah patet namun patet namun batok Kakang jemput krono dan kaeksi wancine katikong ngangkang pepet sumber jati ngarang tutup petangnya nyamun nyamun ong batobat Kakang kulon Kakang kula ingkang sowan marak mangarsa Kakang kulon Bathara Guru Batari Durga tawang-tawang tangis kowe ana apa Durga Bathara pripun-pripun menika anak paduka pripun-pripun menika pulunan paduka Kakang Durga sumeneo sawetara dene rikalenggan iki Dewi Dresanala kuwi kadhaup dening Raden Janaka dene apa si Dewa Srani kaningaya bakal dhaup kalian Dewi Dresanala batobat paduka menika tiyang sepah ingkang kados pundita Kakangku kulun anaipun kedah-kedahipun paduka nyarujuki minangkani nyembadani ingkang dados setyanipun anak paduka lah kok kaya ngoten dadi bapak iki saking tanggung jawab ora ming tumpak-tumpak Durga ora dene kaya mangkono kuwi bakal nerak kewalering Jawata kesikupara Jawata bakal nemai ruhara yenta si Dewa Srani kaningaya bakal ngrebut Dewi Dresanala batobat tak entengke patiku wae Kakang Durga pateko dhisik Durga wah ladal ayo ditonton Bromo kaya ngopo batu telakon Kakakku kulon yang tak pernah bakal menangani anakku.
kakangku kulon, kakangku kulon. Dene napa kakangku kulon sampun tega kalian kula, kalian Dewa Srani. Durga ora kaya mangkono. Nyatane kados mekaten panjenengan boten prawira. Dados tiyang sepaipun Dewa Srani. Bile mekaten sampun mengaten mawon kakangku kulon kula entengaken pejah kula. Pedah nopo panjenengan dados tiyang sepah yen to mboten gadhahi katresnan dhateng anak paduka kakang? Paduka saged nyembadani menapa cobi dhateng Dewa Srani? Mboten nate nyuwun panyuwunan napa-napa ning paduka kok. Saja mboten nyarujuki yen to Dewa Srani bakal dhawuh kalian Bathari Dresanala. Durga semeneo sawetara. Panjenengan ulun bakal minangkani kang dadi wujud katresnanku marang putraku si Dewa Srani. Aja goro ya kakang. Ora bakal. Ratune Ratnyawa Sakalil. Jabel kang dadi sabda sabdaning sun. Yen to pancen mekaten cekados pundi kowe sameneo sawetara Rama bakal tak timbali ana kene kowe pepungkuran dhisik Durga. Ngawi namastu namasidam kulup Bromo Duringgih Romo Pukulun tinimbalan dawuh paduka Romo Pukulun lak kotang terus terang Bramo yento prikalenggan iki pan jenengan nulun bakal duwe gawe marang jeneng siro pedamlan menopo Romo Pukulun. Sa ora-orane yen to kowe ngabekti marang wong tuamu. Panjenengan ulun wis mangerteni yen to Janaka wis dhaup kelawan Dresanala. Dina iki yen kowe pancen dadi wong tuane Dresanala sing wicaksana kudune bisa minangkani pambudutan ulun. Waduh Rama Pukulun pamundutan menapa? Pamundutan ulun. Ya kuwi kang awujud. Janaka kelawan Dresanala rikalenggan iki bisa ora bisa kudu pegat. Supaya ora bisa dhaup kelawan Janaka dene apa Brahma? Si Dresanala bakal tak dhawuhke marang putraku Dewa Srani. Bakal tak unggahke kanugrahaning Jawata yen to kowe bakal nyembadani pamundutan nulut. Waduh Kanjeng Rama. Thank you.
aurat anggen Bromo nampuh nampi dawuh paduka Rama Pukul nanging sak saged-saged Bromo minangkani apa kang dados pamundhutanipun Rama Pukul rikalanggan semangke kula badhe misaken Dresanala kalian Janaka Rama Pukul Bagus Bromo yen to kaya mangkono aja dadak kesuwen unggahno sakloron pisan aja nganti dadi kesuwenmu Bromo nuringgih sendika ngestakaken dawuh Rama Pukul. Batara jagat pangestungkara Bromo Bromo kaningaya uripmu bejo temen nampa lakon kang kaya ngene kulup Dresanala bapakmu ngapuranen ya kulup sejatine bapakmu ora tegel nampa lakon kang kaya mangkene ning Dresanala yen top pandraning sunara minangkani Rama Pukul gedhe walate sikune Rama Pukul bakal dicemplungake yomane loka Dresanala kulup Dresanala Janaka riniyo nggih Rama Pukul putraku sing ayu dhewe anakku sing gales kulup Janaka
Nulinggih Kanjeng Rama. Ngene, ngene nggir. Sejatine pun Rama ora tega nyawang kahanane ya kuwi Kakung Musi Janaka Dresana Lama. Obat. Wonten menapa Rama kukulun? Ngene. Janaka kudu bisa nyembadani kanthi laku supaya bisa dadi satriyaning kahyuwangan kene. Ya kuwi kudu teteki lelaku ngupadi ana sak isore Gunung Jamurdipa. Ning selawase ana teteki ing isore Jamurdipa. Ora bisa jugar yen to pun Rama durung jugarake Dresanala. Obat. Rama pukul.